Terus sawetawis wonten ngasanipun sagung para pamirsa sing lenggah ning kono muga-muga kalih sing sambikala pinaringan bagas waras donga kalian pamuji mugi rumentah dumateng ingkang hamengku gati matur nuwun ingkang tasakuran kalian ingkang ambal warsa nggih ini Nduk Sugeng dalu Mbah heeh no bocah kok kaya potelot kok kaya potelot lho lah ya lho kenceng zut sapa sing gelem dadi bukune monggo yang padahal teko ngene ya Anggi dalam wis ora tau kepenuk anu kepethuk neng ndi wae neng ndi wae heeh teng griya oh ya bener karang poso-poso ya Nduk ya poso-poso iki ora oleh glar-glur ning aku poso iki sing ganggu kelik ae lho lah napa lah jam 3 awan ke aku lewat ngarepe poso-poso arep neng ndi Pak Dewaluya iki arep ngulon kono Mas Kelik jam 3 awan mbok mampir kene wedangan karo nunggu buka lho piye aku wedangan karo nunggu buka aku ya mbok ngliwet sisan aku ya ngaturke lelagon sing larase isik slendro slendro heeh iki ana pamundutan mau JL mbok cangek menapa kon CPNGN CPNGN Caping Gunung alah oh Caping Gunung larase slendro terus kok disringi jola-joli nggih. Mbok pilih Pak Lurah ngersakaken lelagon monggo Pak Lurah no Pak RT, Pak RW, Pak Dukuh, Pak sinten kemon? Dun? Monggo Pak. Lewung. Lewung. Oh nggih, mangke pun sendikane nggih Pak Lurah nggih. Nggih matur sembah nuwun. Sinten ingkang badhe ngersakaken lewung monggo supados mangke mboten lewang-lewung sekalian monggo nggih. Sekalian. Monggo dipun kempalaken rumiyin. Nggih monggo. Donga pangestune lho Nduk. Nggih, Mbah. Nggih. Wah, aku jan sepisan ketemu karo panjenengane Pak. Panjenengan asmanipun Pak Sukirno napa namung Kirno tok? Namung Pak Sukirno. Mboten ngangge tok niku. Oh. Ora nganggo tok, Mbah. Tujune iki udu truk. Lah pripun? Lah Kirno nek ora dikirke kan ditangkep karo wong. Nek lagi. Iya. Jenenge lho. Nene. Kula napa panjenengan? Lho sliramu nduk aja goleke gawan bergerak iki. Engko aku sing jenggleng. Aja do saru. Adat ketimuran budaya Jawa. Aja celap-celap ngono kuwi. Apa kuwi mau? Jenengane kok dora genah. Wong kira ya sing jaga sopan karo santun. Ya toh, mosok muni gandeng. Monggo. Saben. Ayo, Nduk. Wis di bojo urung kowe iki. Dereng, Mbah. Oh, ya tak dongak-dongake ndang entuk jodoh ya. Amin. Siji, welengku, siji wong urip. Ya. Lah ya genah to, Mbah. Lah ya Mbah. 2 lanang, ping 3 wong sing tanggung jawab. Ora seneng lunga bengi. Di iki otomatis ora kabeh ya. Lah lunga bengi iki tegese nyambut gawe ngoten lho. Aku ora mau nyambut gawe, lunga. Lah kan lunga iso nyambut gawe. Wah, nyambut gawe iki. Iso liyane. Nyambut gawe ora kudu lunga nang omah kuwi aja nyambut gawe. Luweh, Mbah. Lah ya luweh. Ning rak ya keping wis di bojo urung, wis di pacar urung saiki. Sampun. Sing ndi sebenarnya? Nembe tunggal tapi. Lah iya sing dipacarke siji wae. Sing ndi? Mboten nenten teng mriki. Oh. Ora tok gawa. Mboten. Ya, wis ora tak ganggu ya, Nduk ya. Dehem ki sing banter. Sinden kok deheme direm. Ayo. Saben bengi nyawang konang Jos. penak Mbah Urung patek ana kurang jenggleng. Iki aku ki gumun lho Mas Kelik. Tandrone angin nggo endi wong tipis kok suarane landrung. Yo.
Seniman ora do kaya wong medel ngono kuwi. Ku nek do tantel sing do aturan ngono iki ning ngersane Pak Lurah ora do nganggo sound system. Nek ngomong dipitet mike dadi ra krungu njaba. Nuwun sewu Pak Lurah ini. Kanca-kancane kadang-kadang sok yen memajang hamung karo janur kuning ayo lek ora dolanan wong geran iki. Wah. Sing dibuju kok ngene iki ya sesuk ya gur ngirit ngono kok bakal paling setengah meter wis dadi kebayak 6. lah ya malah ngirit to Mbak. Nah iya, wah jen. Nek gelungan aja gede-gede, Nduk. Lah piye? Ndak kegeblak. Ora ana sing ngimbangi tak monggo ya. Ora celup nek iki breng ngono. Manut sing ngendang, Mbah. Manut sing kendang yo. Guru. Awas Wili. Sapi teng. Kok sapi teng to, Mbah? Lah apa? Pacitan. Oh, iya. Sik. Nggih. Matur nuwun, Pak. Matur nuwun. Matur nuwun. Yo. Wong bejo kemayangan kira kaya aku. Asem tenan. Oh iki pindhonan ya? Aku ora ngerti lho, Mbah. Ora ngerti sengaja wong aku ngerti. Lah jenengan ki ya kudune iki jaga jarak ngono lho. Wah, nek jarak kok kesikut. Dasare jarak kowe iki. Ketoke kaya piye ngono. Lah ya aku sing bingungi. Pacitan. Dilali. Pacitan. Sarwe. Wesley. Sing tunduk-tunduk kepenak lan sing obat abetke iki nganggepmu. Wironku. Ya, ora ngira lho nek Mas Keli kendangane yo ganas serangane. Mantep ya, Mbah. Ora. Piye to jenengan ki lho? Gur ganas mantep iki ora.
ayo awan nasudan udan panas ngaling-ngaling cabeng kowe sing duwe nggih Pak Lurah menika namung parikan kemawon nyuwun pangapunten menawi lepat ing samangke menawi leres nggih monggo anggenipun ngraosaken iya surip numpak motor mabur bojone trimo numpak sepeda motor dadi wong urip aja seneng takabur luwih becik yuk sing andhap asor yen iso ngono kuwi percaya mesti akeh sedulur apa? Tuku cilok mbok sing bener ngono. Kalau ora apane wis ora nganggo tekek lho. Kowe tekek lho rek ya. Kowe tekek lho. Ya tekek lho rek wae. Bal-balan menang siji ketimbang dolan ayo dong ngaji. Pak Bobo menawa sewu katur para pamirsa ingkang sampun kersa rawuh dalu menika monggo dulur sareng sami ndedonga mugi pinaringan kalih sambekal nuwun sewu Bapak Lurah lengarake rakyat mesti lurus dan terarah karo masyarakat gede cilik ramah tamah contone lurah kene desane Gemah Ripah nuwun sewu sing ulang tahun ngetokke rakyat ora perlu getun iki mau dinggo panuwun nang ngarsane Gusti sansaya ampun katur ingkang sampun nyawer iki ora umuk lan ora pamer kabeh mau supaya anter kanggo para pesinden meduripe glenter Bapak Ibu Bapak lak sing agem kopiah lenggah jumeneng ada sawang katon gagah karo dulur abasane ramah tamah rezeki lancar mongko kebak barokah kae ibu jilbab warna kuning sing ngagem jilbab piyayine kudu eling marang Gusti Allah kang saben dina tansah peparing atine kudu sabar ora kena muri-muri ana meneh jilbab warnane coklat sing ngagem jilbab yakin mesti rajin salat piyayine meneng ora seneng berkhianat urip tentrem rega kebakane emat nuwun sewu para ibu ingkang rawuh monggo dalu-dalu dipun suwuni donga pangestu mugi sadaya sami rahayu nek niki tak jenenge sinden ora wedi nadyan to budal ijen karo kanca ora ana sing iren supaya ora nimbulke ati sentimen
Iki mengko isih pirang-pirang obeng. Manut to, tak ngon mandek ya mandek. Iki ngono jenenge wiyaga. Sopan santun kudu dijaga. Mesti dhisik anggone teka. Ngelingi sing digelar budaya Jawa. Lah nek niki ngono jenenge dalang. Kancane nggon peteng, dhek lenggah ning nggon padang. Ngarepe ana wayang karo wit gedang. Tak dongake iki sesuk sansaya kondang. Ha iki Pak Dino. Tak dongake sampan mesti laris dengan catatan nek ngajak aku nek ora yo. Nggih, amin. Nggih ngono wae. Pokoke sing penting wong urip ning alam donya iki ayo do bersyukur. Sebab kaya nduk nek bersyukur ki mesti dilimpahke apa sing dadi ganjarane pahalane. Kaya panjenengane sing wis nyawer iki mau ora lokak ning malah saya Amin. Nek sikil iki kramane suku. Biasane mung digawe mlaku-mlaku. Paling penak nganggo sandal po sepatu ra kuwatir ngidak beling utawa kesandung watu. Weteng iki. Kok kono, Mbah? Lah nek ngarep ya kasus mburi wae. Weteng iki kramane padaran. Biasane dienggo wadah panganan. Nek kuwarekeng ting jlegrak ora karuan, nek dong luwe telo mentah mesti doyan. Nek dodo iki Lah aku ya dodo iki demoken dhewe nek nggonmu aku terima mburi wae. Dodo iki isine jantung kaling-kalingan kulit isik dipageri balung. Ayo dijaga supaya napase landung nek nganti lara. Akeh sing bingung. Tangan di tanganmu. Nah, ndak kleru ngrau ager-ager. Tangan iki kramane asta. Cacahe loro dawane padha. Nek sing tengen nggo ngemplok sego, kene sing kiwa nggo ngopo-ngopo kena biasane. Irung, irung. Lambe kuwi kramane lesan, biasane digawe omong-omongan. Aja seneng lambe dienggo rerasan nek wonge krungu dadi gegeran. Ireng, Mbah. Oh ya. Irung iki wae. Irung iki kramane grana, bolongane loro, ambane padha. Ning kadang irung iso nimbulke perkara, nek dienggo bojone tangga. Nah, mula aja sembarangan ngono ya. Wong ora ya sing jenenge Ana babine jare, Mbah. Nek ya jenenge pengendang iki ya kemajon iki. Ngono wong tua kok dunekke babi lho. Ngono kuwi sing jenenge sore-sore sengengene arep ndelik. Ayo kanca kabeh do tumindak becik karo dulur ora perlu padha serik yen iso ngono kuwi conto urip sing apik. Dadi wong urip ning alam donya iki tumindak sing becik sing apik wae ora usah sing neko-neko. Contoke aku. Tenan nih, Mbak. Tenan terus wong lanang kuwi setya karo wong wedok, setya karo bojo. Napa jenengan nggih? Kowe kok malah mutahi ngopo? Ndiomongi kok ngeyel. Dipaido kae lho, Mbak. Aja maidul. Aku ki tenan arep elek kaya ngene iki. Bojoku ya mung siji wiwit cekit nganti cekut. Orang ngandel. Ora percaya ya loro lah. Nek wis Kok mundak? Lah kok mundak kok piye to diomongi kok ngeyel to. Nah bojoku kuwi sing siji. Nggih. Wah. Susah jane. Biyen ki ya wis duwe bojo sing dhisik dhewe kuwi bojoku ki bobote 182 kilo. Mlebu omah ki nek ora miring ora mlebu. Lah kok ngomong aku ngene iki. Pripun? Pak mbok aku tak diet ya wetengku men cilik. Lah ngopo? Tak mangani nanas karo blimbing. Aja kok ndak malah lambungmu lara. Kowe lari pagi wae engko awakmu cilik. Tenan bojoku lari pagi wis 9 taun iki. Mbuh tekan ngendi ora ngerti ra balik. Kowe ora lari pagi melarikan diri, Mbah. Ya ora tok goleki. Lah wis ana ngincengan liya lek ya gak aku. Lah bojoku sing aku kira bolak-balik rabi karo ya cilaka to. Sing dhisik dhewe iki manten anyar ki mati. Lah tok kapake, Mbah. Lah meng kelilipen lho, Nduk. Kelilipen apa kok? Blandar, kelilipen. Dadi nggon aku ganti omah dhek iki nganu kelilipen blandar, pas nggon moto jenenge kelilipen. Kayak mati lah sing keri dhewe iki tak rabeni iki jlek iki tenan. Wah, tak
tak ujo bojoku. Sandrang pangan tak kon golek dhewe. Aku ora nyetaken, golek dhewe. Terus gaweane wong wedok ki tak sangkul. Sing jeneng Rajang Brambang, ngiris Lombok. Aku bojoku mung trimo tak kon mercel kayu karo menek ambil. Walik kuwi. Wih, emansipasi wanita. Jenenge kuwi ora tanggung jawab jenengan niku. Loh, aku ki tanggung jawab. Aku ndek bojo. Nggih ta, Mbok sing anu Mbok sange. Pak, menika kalian matur Mas Gedhek, menika wonten pamundutan. Napa niku? Ingkang angka sepisan niku panggodaning katresnan. Nggih. Lajeng angka kalih sesideman. Nggih. Ingkang maos jenengan jawine nggih. Menika ngagem dipun bawani menika. Oh, nggih. Dipun bawani. Nggih. Nggih niku nggih. Nggih pun. Mentas nggih. Iki ndek apa, Mbah? Mboten kula namung badhe ngumumaken ngene lho Nduk Cahayu. Monggo Bapak Ibu sinten ingkang ngersakaken lagon menika sampun wonten contoh nyerat kemawon pun lebetaken dhateng amplop. Wonten artanipun langkung sae. Gene mboten cetha kirang sae. Ya monggo menika. Padha wae. Rampungke ya, Mbah. Rampungno wong karek sekedhok kok. Monggo. Nadyan wadon sarata Senggaan ki saiki ya disingkat. Piye, Mbah? Nek biyen senggaan ki oh mae suwung. Nek saiki? Oh suwung. Lucu, Mbah. Dagelan ya padahal. Iya, iya. Syukur bisa nyawa. Abur.
aja lara lapar. Ya. Reketek. Sampun katur. Sampun minangkene Betul, pamungkas. sangat Nggih.